Bang Dino ya, main ya? Rong Dino, boleh keringet bawah ini. Los. Lur. Cara resparing. Erpan. Suli. Reno. Febri, haru ewangnya Febri gitu. Kenal aku dulu. Oh, skor masih imbang seperti itu. Garis. Terus, jarak, terus. Dua kali. Wingi mainmu mau enak ya? Suani delay. Wingi mainmu mau enak. Masuk. Tenan. Wani delay, wani supir untuk supir delay bal. Tapi genda, delay balnya genda. Lur ganti pemain. Ya. Bisa jam luweh lur. Lagi main pisan tok lempoh batore main cak jam dhewe main pisan pegel yo opo yo ngrene main kipre kano iki kepegelen opo iki kipre iki ses kipre ndok buri ae jare karep. Thank you.
Ayo Pep. Tại sao?